Sakbare resmi bercerai, mantan suami Dewi Persik Angga Wijaya ngumumake berita yen dheweke bakal rabi sasi ngarep. Wah, karo sapa iku? Karo aku no, Mas. Angga Wijaya mantepno awake bakal nikah meneh sakbare resmi bercerai karo Dewi Persik. Dheweke ngungkapno pernikahane bakal digelar sasi ngarep. Angga Wijaya bantah tuduhan cepet-cepet nikah perkara mantan istrine Dewi Persik bakal nikah karo seorang pilot. Angga ngomong yen dheweke wis ngerasa cocok lan seneng karo perempuan sing bakal dinikahi.